Anakku cantik, Mir. Anakku ayu asli kowe. Aku nek ngerti anakku kowe ngene kok. Bagong. Maksudnya iki nganu peredaran darah ki naik ngono lho. Tenan aku nang omah wis tak injen. Wah. Anake dhewe kok dinjen ora. Sok tak pernahke nek nyandang nganggo ora kaya ngono kuwi no. Iki nganggo dinggokke nang kene. Iki dinggokke nang kene iki sing nata ki aku. Wah. Ayo wong tuwa bejat, bejat dasmu. Gong ora kasar-kasar. Ya men apa? Sakarepku to. Ora iki aku kok malah bingung bapak ndek anak Bagong ndek anak iki lakone apa? Lakone ya kecekel nang panggung iki. Wis ngene iki lakone mbah engko penyelesaiane piye iki? Mbah mengko. Ora nganggo lakon, ora sanggo lakon ra ndena dite kok lakon-lakonan. Ha iya. Ngene iki apik. Ngono lho, aku mau nek tak lamar asli. Bumi langit tangkep ya Pak, budidaya piye wae ora jeneng aku ora gelem membahagiakan Bapak Semar. Ning yakin sumpah nek anakku tak lamar karo anakmu karo adhiku sing dadi anakmu angkat ora entuk Mar, ora entuk yakin arep aku anakmu ning nuwun sewu sak gedagan iki duwe pringsing dhewe-dhewe. Simbok iki ra wis ora men to, Gong. Mbok cangkeme iki sing apik ora? Lho, iki kenyataan kok. Iki asline ngono kuwi wong sing ora nggarap sari, wis ora iso hamil. Lah kok bapak duwe anak meneng kok gek hubungan terang gelap. Hubungan gelap. Neng ngono aku sok ngrungokke neng omah kae kowe sok nyanyi sepanjang ora konangan kita selalu bergandeng tangan. Ngono kae iki asline kowe duwe anu ta duwe selingkuhan to, Pak? Bagong cangkeme sing apik. Iki dimidhangetke piyai akeh. Kowe aja ndakwa Semar kaya ngono. Semar ki wis tuwa, aku ki wis menep. Aku wis ora kengguh karo kahanan kaya mengkono. Aku wis ora kepencut karo lambe abang, aku wis ora gampang kesrimpet bebet kesandung gelung. Kesandung rok? Kesandung gelung. Dadi aku wis ora nggagas perkara kaya ngono kuwi. Kowe tak kandhani ya, anakku iki beda karo kowe-kowe. Lehku nemu nalika aku mapan salat subuh. Nang endi? Nang musala. Dumadakan nang kono wis ana bocah bagus. Jarine tak takoni ora duwe papan, ora duwe dunung, ora duwe bapak, ora duwe ibu, terus nangis nang pangkonku. Sing nangis anake apa mbokne? Sik. Kosek Bagong kowe aja cerewet. Aku curiga Semar ki pinter ngarang cerita. Bahaya soalnya. Gawe apa jenenge iki? Gawe alasan ki pinter banget. Dipoto. Dolan ro kanca-kancane, ha foto winganane. Heeh. Asline piye Mir? Kosike to. Kowe aja cerewet. Aku lagi seneng mayang iki Mir. Ya. Lah bocah kuwi terus tak pek anak. Bocah mau umure udakara ya saiki wis 25 taun. Satu susuk. Heeh. Bocah mau tak jenenge Bambang Gunel. Merongos ora. Ora ngawur. Arepa bocah iki nuwun sewu gusine rada kemajon. Aku omong gusi lho. Ning bocahe bangun miturut sregep dandanane ya besus, ora tau gawe lara atine wong tuwa, takon olah utawa takon garap tegal sawah ya mangkat ya dirampungke. Ning iki aku kok bingung ngrasake si Gonel. Sebabe 3 dina kepungkur Gonel iki nembung karo aku nek njaluk rabi. Ambok dirabekke. Mengko karepe piye? Digedhekke apa dicilikke engko bapak mingkari dawuh karo anak-anak. Nek pancen kuwi adhiku tenan, arep ming pek-pekan anak pek-pekane bapak, anak pupone bapak ning kuwi dadi adhiku. Ya ta, Tru? Heeh. Ya ta, Gong? Heeh. Nek pancen Gonel pengen rabi, rabi karo sapa? Mengko tak ragatane engko tak dudahke celengan. Ya, Tru? Ya. Nggon aku ya wis kebak celengane. Engko dudahke celengan ya, Gong. Moh. Lho. Adine awake dhewe, anak angkate bapak ki pengen rabi. Rabi-rabi ya dhewe. Rabi sing ngrasake kono kok. Aku kon ragat. Nempel ye. Lho. Ayo ora entuk. Salahe ora entuk kok kon ragat. Apaku? Anake bapak angkat. Arep diangkat arep dibleseke sakarepmu. Aku ora gagas kok. Sik, Bagong kowe menengo, mergo iki ana sambung rapete karo kowe. Lho, kono sambung rapete karo kowe, Gong. Mbah kowe maksude piye? Kersane, bareng Gonel tak takoni, Nel, kowe pengen rabi karo sapa? Nek bapak kersa ngrabekke kula, Super Cup kula ajeng kula dol. Super Cup nggo golek ramban arep didol. Super Cup. Super Cup ki montor apa? Ayo montor jaman biyen. Kowe urung ngerti. Super Cup ki speedometere tekan 80 mlakune 120. Nggone Gonel kuwi. Apa iya? Nggih, diomongi ora percaya. Nah, bareng tak takoni kowe arep rabi karo sapa? Gonel prasaja karo bapakmu Semar. Nek Bagong ora selak karo atine lho. Bagong ki ya duwe anak angkat wong wedok. Lah, kuwi ditresnani karo si Gonel. Mula dole kowe tak lumpukke ki rembug kulawarga. Bagong, anakmu angkat tak peke, tak rabekke karo Gonel ya cah bagus. Ngopo Gong kok maju? Jane masalah iki arep tak dhelekke lho, Pak. Ning gandeng kowe wis omong nek aku duwe anak angkat wong wedok, aku dadi bloko karo sampean. Pancen bener nek aku ki lagi wae entuk anak. Wo. Ya ning musala, ngisor kretek. Oh. Aku iso tak takoni bocah kok lumayan jane. Tak matke iki cah iki jane ayu ming ra kopen. Tak takoni kowe anake sapa? Mboten gadah bapak, mboten gadah simbok, kula kliyang kabur kanginan. Tak openi gelem piye? Nggih nderek Mas Bagan, Pak Bagong. Terus tak jak mulih, Truk. Heeh. Tak dusi. Ha iya. Terus tak nggoni sandangane bojoku kuwi ketok ayu. Wo, terus tak pek anak. Kok jenenge sapa? Kae tak nang omah ya mung tak undak kasil ngono. Kasilah. Heeh. Jenenge Kasilah. Heeh. Ayu tenan anggon aku saiki akeh wong nom-noman do teko. Ha kok bapakmu ni nek arep dirabekke karo anake bapak sing jenenge Gonel. Ngene ya, Mir. Iki masalah ora perkara kowe karo aku ki antarane bapak karo anak. Ning iki masalah iki dadi rancu mengko le ngurutke silsilah. Aku anakmu. Ha ta? Terus kowe duwe anak, padha karo si Gonel ki mau ora adhiku. Ha nek anakku dipek Gonel ki padha karo like ngepek putumu. Sadar ora kowe? Goleke wong liya. Aku moh anakku nek kon bebe anu rabi karo anakmu. Nangka loro sing tak gadang-gadang, mumpung aku ndek anak ayu, ki sirku tak nggo ngunggahke derajatku. Saora-orane men dipek lurah, camat, bupati apa metenggung, tumenggung. Tumenggung. Men penguripanku ki meningkat. Oh, ora kere terus. Men uripku ki saya meningkat derajatku saya dhuwur. Ha kok mung artok pek. Sing tak alap bandamu apa? Hah? Kowe uripe ditanggung anak kok. Aku mon anakku arep pek ora iso. Ora iso pokoke sing tak anteni ya saora-orane anak ratu sing kudu nglamar anakku. Anakku cantik, Mir. Anakku ayu asli kowe. Aku nek ngerti anakku kowe ngene kok. Bagong. Maksudnya iki nganu peredaran darah ki naik ngono lho. Tenan aku nang omah wis tak injen. Wah. Anake dhewe kok dinjen ora. Sok tak pernahke nek nyandang nganggo ora kaya ngono kuwi no. Iki nganggo dinggokke nang kene. Iki dinggokke nang kene iki sing nata ki aku. Wah. Ayo wong tuwa bejat, bejat dasmu. Gong ora kasar-kasar. Ya men apa? Sakarepku to. Ora iki aku kok malah bingung bapak ndi anak Bagong ndi anak iki lakone apa? Lakone ya kecekel nang panggung iki. Wis ngene iki lakone mbok engko penyelesaiane piye iki mbah mengko. Ora nganggo lakon, ora sanggo lakon ra ndena dite kok lakon-lakonan. Ha iya. Ngene iki apik. Ngono lho, aku mau nek tak lamar asli. Bumi langit tangkep ya Pak, budidaya piye wae ora jeneng aku ora gelem membahagiakan Bapak Semar. Ning yakin sumpah nek anakku tak lamar karo anakmu karo adhiku sing dadi anakmu angkat ora entuk Mar, ora entuk yakin arep aku anakmu ning nuwun sewu sak gedagan iki duwe pringsing dhewe-dhewe. Apa Bang? Pringsing. Prinsip. Hah? Prinsip. Prinsip. Prinsip ini nek nyelempet. Ora prinsip. Duwe prinsip dhewe-dhewe. Dadi aja ngawu gawar ngawur. Aja waton sakepenake dhewe demi aku anakmu terus anakku arep dipek karo anakmu entuk. Wah, tidak segampang itu. Ora gampang kaya ngono kuwi Mar, memutar balik ke lelakon ora gampang kaya ngono. Arep aku anakmu ning nuwun sewu, aku wis matur aku karo sampean duwe prinsip dhewe-dhewe, duwe jati dhewe-dhewe. Mulane sampean arep meksa aku ora iso, pokoke tak tamengi dada. Tekan kapan wae nek sik nggonel pengen rabi karo Kasilah iki mau. Aku ora entuk, wis ngono wae Pak, aku tak mulih, aku ora melu rembukan perkara iki, Pak. Klepat bali, Truk. Aku dhewe ora ngerti. Pancen Bagong iki nek karo aku rada congkrah atine, rada ora cocok. Lah terus kersane bapak, mbok coba tututono kono. Rih riyen sing apik-apik. Bagong njaluk apa, kepengin apa, uripe kepengin piye mengko tak usahake. Waton anake gelem dipek karo nggonel mergo adimu, sik nggonel mau nek nganti ora kelakon daup karo anake Bagong angkat mau. Dheweke trimo ngentengake patine. Wah, kedrawasan nyun pamit tak ririye Bagong, Pak. Satriya Wiratamtama ngalingana risang senapati gunal ganel. Oh. Anakku cah bagus. Gonel. Wonten dawuh Kanjeng Rama. Kowe kok metu ora tak timbali ngopo? Kaget raos sing manah kula. Wonten ing pendhapi pedukuhan Karang Kadempel ketingalipun kok sami gayeng gumarenggeng. Wonten menapa Kanjeng Rama? Kowe iki wong lanang aja sok nganggo idep pasangan kaya ngono. Arep tetek apa piye? Lah kok dadi nganggo idep pasangan jlentir barang ngono kuwi. Menika kula manggihaken wonten ing kamar mandi. Kae nggone mbokmu. Inggih. Namung gumun kula ing atasipun rambut idep kok keriting. Mbokmu ne tuku kleru. Ngene ya Nel kowe tak kandhani. Inggih Kanjeng Rama dos pundi? Nggonmu kepengin rabi karo anak angkate lekmu bak utawa kakangmu Bagong. Kuwi iki mau Bagong muring-muring. Kang Mas Bagong muring-muring. Heeh. Muring-muring perkawis menapa? Muring-muring mergo anake ora entuk didhaup karo anakku utawa adine. Sing digoleki supaya iso munggah pangkate, munggah derajate, Bagong kepengin dirabi karo sak ora-orane piyayi, sak ora-orane wong luhur sing iso ngangkat derajate Bagong. Mekater, mekaten. Monggo prasetyane manah kula menawi kula mboten klampan dhawuh pun anakipun Kang Mas Bagong. Menika badhe kula enthengaken gesang kula Kanjeng Rama. Tegese kula trimah pados dalan pejah. Tegese golek dalan pati iki piye? Dalan buntu. Kowe wis duwe apa jenenge iki bibit-bibit iso banyol. Sesuk nek sakrab karo kakangmu telu tak dadekke ponokawan. Inggih. Ngecaken dawuh lajeng kepanipun Kanjeng Rama kados pundi? Ayo kowe manut karo aku tak tutke nang omahe Bagong. Bagong men nyawang adine. Mbok menawa weruh rupamu anakku Bagong terus kepilut anake gelem dipek karo kowe. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Menawi tetela mekaten suwawi kula dherekaken. Aja suwe-suwe bareng karo lakuku. Monggo, monggo Kanjeng Rama kula dherekaken. Ayo nggonel nitih superkap rasa. Nak, anakku Cahayu, anakku wong manis sing jeneng bapakmu Bagong kuwi bebrayan karo aku pendak duwe anak ora nganti umur 2 dina mesti mati merdodo gegeden ndas sing keri dhewe iki urip gelo sawangen kae. Lah wis malah medeni wong ta. Ning aja lara atimu ya. Inggih biyung. Mula kowe dipek bapakmu anak kowe persasat aku rasane kaya kejugrukan wukir sari kelepan ing samudra madu. Omah kene iki dadi berirama rasane. Rasane pokoke omah kene iki dadi penuh kebahagiaan mergo aku iso nyawang duwe anak sing ayu, duwe anak sing jan. Mula tangga teparo iki akeh sing do ngrasani karo awake dhewe. Bejo temen kae iki Lurah Bagong karo bojone entuk anak kowe kok ayune ora jamak-jamak. Anggere sore iki kene iki mbiyen sepi sing mara iki ming kodhok. Ning saiki cah nom-nom umur las-lasan ki mesti do numpak montor do gayane do tetenguk nang ngarep omah ming arep do ngiri-iriki karo kowe. Inggih. Wingi eneng sing kowe liwat nyapu kae lho. Inggih. Nganggo montor Astrea. Inggih. Sing wonge ireng. Inggih. Mergo gayane montore mati. Diselah-seleh ora murup bareng kowe nyapu terus Busine dicopot diselah ayo nyetrum. Wonge nglekar. Aku saka jero le guyu kemekelen. Saking dene mripate ngematke kowe iki nganti lali nek sing dicekel ki busine diselah. Ayo nyetrum. Inggih kula piyambak inggih estunipun gumujeng. Ning aja ketok nek guyu ndak engko bocahe ora dolan rene. Inggih ngestaken dawuh. Solikin kae wingi ya liwat. Menapa inggih medal ngajeng griya? Heeh, nganggo montore sing metik. Glelenge ra jamak-jamak numpak montor karo ngadeg men weruh kowe. Ndase ketatap uwit pang kuwi lho. Montore bablas wonge nglekar. Dadi kowe iki ayumu ya nggawa kanugrahane, nggawa kesengsaraning wong-wong sing tok mis kuwi. Nggih. Assalamualaikum. Bapakmu teko iki. Ora tak bukake ndak ora. Ah, mbok sesuk didandani to. Wong jeneng klawang kok dibuka kok usul dhewe. Nggih ngakonten kados mekaten. Piye kanane omah? Anakku piye? Tasih sehat. Wah, syukur. Jan seneng aku nek ndelok anakku. Nggih. Ki lurah ngendikane sowan singano Bapak Semar. Heeh, ning seling surup ki mau. Seling surup dos pundi? Kowe temu kono. Nok ngestaken dawuh. Heeh. Nyembah sik karo bapak ki sok dikulinake nyembah. Inggih, ngestaken dawuh sembah kula katur. Heeh, tak tampa gawe gedhe ning atiku. Kowe kono dek kedengok kono. Ora aku tak takon saiki. Nek anake sik nyembah kok ndase manglung-manglung. Nampa sembah anak kuwi kudu lahir batin. Kowe aja cemburu. Aku manglungi kowe wis ora ana apa-apane. Senengane kaya ngono kuwi. Mula kula sok wedi nek sampeyan melek bengi anake rung turu kula niku sok tratapan atine. Wong lanang kok tok mes sampeyan ngono. Ngepek anak anggere anu ming kon nyopa nyapu ning ngarepe kon nyopa nyapu ning ngarepe gek anake kon mulang senam barang karepe pripun. Mulang senam niku ya aja ning omah, ning lapangan, ning nggon lapangan voli napa tengah auditorium. Ngoten. Kon mulang senam kok ning kene terus dheweke cenguk kursi ngombe wedang anake kon jingklak-jingklik. Sing disawang apa? Apa kurang nyawang kula? Nyawang kowe ora ono apa-apane. Kosong mlompong. Tidak ada apa-apanya. Ora ana apa merasa iki. Biyen piye? Biyen sampeyan iki nek ora ketemu aku sedina gayane kaya wong edian. Rekake kaya arep pamer teng arep omah kula krangkring-krangkring tak kira nggawa pitbull bel tok. Ha pite rong kuat tuku ayo bel tok wis dinekke kaya wong nuntun pit to. Nyatane kaya kapusan ayo. Tak kira nek nggawa gasle napa-napa tonik apa piye krangkring-krangkring beltoke kok pamer ora. Biyung mbok ampun duka kali bapak wong pendak-pendak nang omah kok mesti padha padu mbok ya dilongi le padu. Ngene ya Nak, sing jeneng padu kuwi tumrape wong mangun bale wisma antarane aku karo mbokmu kuwi dadi bumbune wong mangun bebrayan. Bumbune wong omah-omah kuwi kudu nganggo padu, nek ora nganggo padu tegese kurang harmonis. Upama ora tau padu, sing lanang ya meneng, sing wedok ya meneng, ning mendem perasaan kuwi ora apik. Nek padu, mengko bar padu aku karo mbokmu iki mesti gelut. Ngono kuwi senengane padu sing nek kira-kira sapa sing salah kudu njaluk ngapura, terus nek kono salah terus nyedak-nyedak. Ngambungi lengen. Kowe dong ra sing tak karepke aku ngambungi lengen. Pripun, Mas? Kowe iki menungsa sing apik ming lengen tok. Liyane wis ora ana sing kalap. Rai ya kaya wong lanang. Aku nek ngambung kowe kaya ngambung Parjo. Ayo ben senengane kaya ya rupane iki dhewe-dhewe kaya. Wah, jan wis sikile kaya Santosa. Dadane kaya Tusiya, ayo wis ora ana ututane. Sing wedok ki mung lengen kowe iki. Kowe upama dilairke daginge luweh kowe dadi lanang kok kowe. Pun kajenge saniki kula nyuwun kabar. Kabar apa? Sowan Bapak Semar niku karepe pripun? Ngene ya. Aku sowan bapak mau jane dikandhani karo bapak. Nek sing entuk kanugrahan iki ora mung kowe karo aku. Lho, kanugrahan apa? Anak. Aku ngepek anak, bapak ki bono ya ngepek anak jenenge Bambang Gunel. Bambang Gunel. Heeh. Bagus. Aku rong weruh. Nek miturut gambar sing dipajang ning pendopo mau, ya nek karo sedel wae apik sedel. Wong karo sedel kok apik sedel. Ya wis pokoke nek karo aku Gareng Petruk kuwi apik kono, ngono lho. Ah, bapak kuwi omong karo aku, Bambang Gunel iki arep rabi, pengen rabi. Iki ana magepokan perkara iki karo Bagong. Terus aku diundang mengarep. Gong, kowe jujur karo aku wae. Ombyaking kawula pedusunan kono kowe duwe anak angkat to? Aku ya jujur, heeh. Lah pripun, Pak? Ki Gunel iki seneng karo anakmu. Mula kowe karo aku bebesanan. Niku malah sae. Niku ngraketke daging sing renggang, nuntumke balung sing pisah. Minggat. Mangkir yen, mangkir yen, kok urung-urung kok ditundung minggat. Kowe kok geseh karo aku kowe. Monggo aku wis ora setuju saiki-iki nek aku bebesanan karo bapak. Gunel iki pernahe adhiku. Terus aku duwe anak padha karo adhiku ngepek anakku ki terus sebutane piye wis jajal. Kuwi wis ngisruh silsilah. Ngono. Silsilahe bakal rusak. Angka 1, dasarku sing angka 2. Ngene lho, Yem. Jenengmu sapa ta jenengmu? Nggih pun biasane ya nyeluk Yem ngoten. Ngene. Tandane ya. Aku nyimpen anak angkat wedok ayu, kuwi aku duwe maksud. Maksudipun duwe rencana, rencananipun duwe gegayuhan, gegayuhanipun anakku ora entuk dipek wong loro saudon telu saurupan. Dalam kata arti yang sebenarnya, anakku ora entuk dipek sak pepadane kere. Ngono jelase. Maksudipun pripun? Ngene lho, wah jan kowe ora tau sekolah. Kowe karo aku ki wis wong ora duwe, wong melarat. Terus duwe anak wedok ayu. Mosok arep dipek wong melarat? Atene selama hidup melarat terus. Iki nek dinggo to. Sirah ki mung ora dipasangi gelungan, ning uteke dinggo mikir. Nggih. Mula aku ndek gegajangan anakku ki dirabi saora-orane ya. Sing ndek pangkat lah. Nayaka ratu utawa sapa laning sing penting duwe derajat pangkat, duwe kelungguhan tur duwe duit, duwe bondo donya, ngono. Nek aku kowe wis kaya ngene iki ora iso sambat karo besan. Serku ngono kuwi. Dadi dhewe iso menopang hidup kita supaya iso ngangkat derajat awake dhewe ora mung dadi kere tok. Paham? Nggih, nggih. Ngestaken dawuh. Mula wong arep ngrabake anak iki diukur saka bibit, bobot lan babate. Nggih. Bibit ki perkara keturunan. Ning ngene ora ngrembug sugih miskin ing kadunyan. Lah niku wau dirembug. Ya wis dirembug sisan. Kowe karo aku wong ora duwe kok arep ngekekke anak ayune kaya ngono karo sak pepadaning kere iki ra padha karo nyemplung jugangan to. Mula ora ning panjenengan anake bapak, arep anake Semar, arep anake sapa, nek pancen wong sing ora duwe derajat pangkat tetep ora entuk rabi anake Bagong. Lah terus nek ngoten sampean mengke bakale dijothak karo Bapak Semar. Ora ndek wong tuwa Semar ora pathekno. Duwe bapak Semar ket biyen ya ming kere terus. Ora ana undane babar blas. Wes ora apa-apa, rasa wedi. Nek perlu Gareng Petruk mbelani Semar pedhot le seduluran. Gareng Petruk karo aku ora nganggep adi ora masalah. Gareng Petruk karo aku ora nganggep sedulur ora masalah. Kowe karo aku urip dhewe. Mengko ngakrapi tangga teparo. Nek anake dhewe wis dipek ratu utawa satriya, tangga teparo saben dina kei 15.000. Kon tresna karo awake dhewe. Kuwi bak dadi jalaran kowe karo aku bakale mukti. Wis to. Wong nang alam donya iki sing paling juara iki saiki dhuwit. Saiki juara iki dhuwit. Sing jeneng wong dituku uripe 5 taun mung diketi 50.000 kon nyoblos wis do gelem kok saiki. Monggo rong karuan 5 taun kuwi kepenak ngono tak andane. Nggih. Kuwi do gelem do ditampani. Ora entek sedina ning rekoso 5 taun. Nggih. Mula kowe karo aku kudu menetapkan atau mencairkan dana. Maksudnya supaya uripe dhewe iki cair, ora mung mblegenek kaya ngene terus lho. Maksude men kepenak ngono lho. Ya yem, ah kula kantun nderek kemawon nek kersane iki ora bakok kados ngaten kula kantun manut kemawon. Gong. Gong. Buka lawange le. Ana rembug dirembug, ana perkara diperkara. Le, aku kakangmu lho, Gong. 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 Nah, tenan ora. Wis tak omongi lawang iki ra diganjel nek didodok geblak. Ayo do nang jaba neh. Tutupe neh. Wis dibuka kok bocahe mlebu meneh lawange didep meneh. Gang, gang. Bukana ta, Le? Yem masuk. Nggih. Nok mlebu. Kula tak ngaturke bekti kalih Pakde. Pakdemu kae mesum. Aja pisan-pisan kowe ngabekti karo pakdemu. Nek pakdemu tok nek ngabekti terus ngono. Atene pakdemu barang do weruh. Kuwi khusus nggo bapak. Pancen keranjingan tenan kok. Lara lho ati kula. Kula ngembok nek ngaturke bekti niku nyok dinguk. Asran. Ma. Kono do mlebu. Iya nak iya. Wah tatakane iki. Nek kira-kira arep do gawe masalah kamplengane kabeh. Men, kowe kudu tak totoi iki mung perkara urip e. Nek urip ora ditenani ngene iki lan ora duwe gegayuhan. Lah arep sok kapan aku arep mulya? Masuk. Masuk. Lawang iki ditutup ya, Nyuk. Bukakno sik. Alah jan remote. We buka dhewe nganggo remote. Remote apa? Aku apa dibuka candi iso kuwi apa? Aku sing teka ya, Le. Nganggo gamelan ora? Mumpung iki komplit. Ya nganggo ya. Nek ya rada elek iki ringane, dadi aja nganti aja kaget mergo ya penabuh-penabuh sing wis arang-arang nabuh ki ngene iki nek aja nabuh. Wis kaget. Wis ora kaya biasane ndang tungglep arep mlebu gendhing apa ndase atos ora. Ora ana welingan mlebu gendhing apa-apa kok ndang tutup tak tandang tak tak tandang tak dengkul kowe mlocot ora. Mula pengendang ki nek prei iki ajar ngendang ora mung moncang mancing moncang mancing. Pengendang nek prei mung moncang mancing, mancing rono, mancing rene. Oh, dukane ora. Awake ireng. Mangane ora. Mangkelake. Sing tukang demung ki nek kira-kira prei ya ajar demung. Kalungan demung nang omah. Dicucuki ajar srepek ajar apa. Ngono lho di sing tukang ngempul nek ora piye ya gotong gayor. Kakek ngarepan sing bonang barang ya lho lho ngapa ben nimbalane ya ora do lali ora. Awak wis didrodok-dok ngono kaya tak tandang tak. Arep ngapa? Tak tandang tak arep ngapa? Kowe iki ngrasani sapa? Mangkel aku. Karo rombongan karawitan iki. Jan. Ameng prei sedhela iki kok wis do lali. Ha iya wis sekarang ya sok piye akeh gaweane kok ya. Gaweane iki apa? Anggepe kaya wong sibuk-sibuk kae. Iya. Mendo golek kesibukan. Ha iya, ana sing nyungging wayang. Ha iya. Ayo wis ben-ben kancane iki men do sibuk. Mula to mula do. Nek dong payu ae dicelengi ora do nggo gleleng. Do payu sithik tukoke apa-apa. Tukoke sandale nek ora sing 900 ora gelem nganggo. Saiki bareng ramayang terus dikum. Digoreng nggo lawuh. Ayo piye? Iya. Sinden-sinden iki ya ngono nek dong payu ya tuku bros. Tuku apa-apa. Muni piye sithik brose dadi cilik-cilik. Prei sithik maksude. Heeh. Wis semen dadi nangke wae. Ngapa? Ngene ya, Gong. Ngene piye? Aku senenge ngono. Iki rembug tuwa. Rembug tuwa ya, Gong. Muga-muga iki ora dadi jalaran cungkrahe awake dhewe. Nek pancen rembugmu apik iso tak tampa kanthi sing genep. Ora masalah. Ning nek iki nganti rembugmu kleru, gedhe-gedhene kowe ngewangi Semar, kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Aku ora wedi karo Gareng. Aku ora wedi karo Petro. Sing tak wedeni ming Gusti sing ngakarya jagat. Wah, gayane. Iki perkara anak. Semar wong tuwa ora ndutek. Omonganmu kok neranyak. Ha iya ta, akeh wong wedok liyane kok. Aku duwe anak ayu arep tak rabekke karo wong sing duwe derajat pangkat kok. Semar nyelo-nyelo nggonel arep dirabekke. Anak ragil pahitane ming super cup kok glelenge raja mas. Ning ya ngene ya Le. Ora iso. Aku nek ngrembug kuwi ya mau. Ya wis. Kingko aku karo Petruk sing arep matur karo bapak, tak ngerih-rih karo bapak, nek anake bapak utawa adine awake dhewe rasah dirabekke karo sapa jenenge iki anakmu. Ha, ngono kuwi tegese kakangku tenan, belani aku tenan. Aku ya tak ngerih-rih karo bapak ya, Gong. Iki hanya di mulut apa lahir batin? Nek ming hanya di mulut tegese kowe do goroh karo aku. Nek nganti konangan kowe suatu saat bebujuk karo aku supaya anakku rabi anake Semar asli. Ora model piye-piye. Lak modar cara piye tak lakoni. Wis ora ora. Wis ora piye-piye wis. Pokoke iki ngene, Gong. Iki kejaba aku ngurus rene iki kepengin ngurus perkara bapak karo kowe mau ning jane ya wis nek wis ora tok karepke ora apa-apa. Saiki ngene wae, Truk. Ndak Bagong nesu ngrembug perkara liyane. Ya, ya ngrembug perkara liyane. Heeh. Aja kaget Panakawan Bagong aku sing prapta. Oh, Bagong aja kaget ya Bagong aku sing prapta. Bagong aja kaget aku sing prapta nang bali wismamu. Wah, no dayoh-dayoh piyayi le. No dayoh-dayoh piyayi le. Mboten pangling kados Ndara Lesmana Mandra Kumara. Iya. Bekti kula kunjung nggih, Den. Ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat panipen dayanana ing kasantosan. Menemban durna bekti kula. Oh iya ya Bagong, ndak tampa pangestuku tampanana ya Bagong. Patih Sengkuni kula ngaturaken bekti. Iya ya Bagong, ndak tampa pangestuku tampanana nggih. Enten apa kok do teng gruduk rawuh teng sudung kula? Nek enten wigati kula aturi paring dawuh. Nggih, penemban nek enten wigati. Patih Sengkuni nek enten wigati enten napa? Oh ngene ya Bagong. Praptaku ngirit marang putu Lesmana Mandra Kumara iki sejatine ming krungu kabar yen to kowe duwe anak angkat. Mongko dina samengko Lesmana wis gandrung-gandrung kawan anakmu. Dipenggak wis ora kena, dirante bakal medhot, dipalangono mesti bakal mlumpat. Mula aku banjur nampa ngendikane anak Prabu Duryudana supaya ngrabekake Lesmana entuk karo anakmu. Kowe njaluk apa, Bagong? Njaluk ijol apa? Apa kowe njaluk liru wujuding kreta kencana? Apa kowe njaluk liru wujuding bandha donya Mas Picis Raja Brana? Kandhawa kowe matur karo Begawan Durna. Mesti bakal tak paringi waton anakmu diwenehke Lesmana Mandra Kumara. Iya, Bagong. Aku sing dadi wong nomer loro ning negara Ngastina dadi seksi apa kang dadi ngendikane anak Prabu Ngastina. Mula ora usah kuwatir. Yen to kepengin sugih dadakan kowe kandha, kowe bakal kelakon. Yen to kepengin duwe derajat pangkat sing dhuwur, mongko ya dadakan kowe matura, mesti bakal kelakon. Gak ya, Reng. Us. Kake-kake piye to ki? Kowe iki mikir to Lesmana iki rak ya anak ratu ya bener ning rak rada ngene ta. Lesmana iki kentir. Aku iki padha karo nyengsarake anakmu wedok nek nganti dikeke Lesmana. Gareng kuwi cangkeme omong apa? Oh, krungu Reng. Kowe iki keseron ning rasane ora. Mboten omong napa-napa kok. Aku padake ora krungu apa piye. Kowe ngunehke aku anak ratu ning tok anggep aku kentir. Allah. Ora. Tak plotot matamu kowe. Oh, sabar, sabar ya putu, sabar. Sabar, Ger, sabar. Pancen Panakawan ki omongane kaya ngono kuwi. Ana ngan sok glendak-glenduk ning gregetke pikir sabar, Lesmana sabar. Iki nek tak keke, kowe iki engko tak bangunke omah. Tak bangunke omah, Petruk engko njaluk apa tak turuti iki gegayuhanku wis cedhak. Apa sing tak karepke wis di depan mata. Ngibarate mung kari ngukup lho. Iki aku apa karo Begawan Durna penembahan anak kula mang tumbas 3 triliun. Mesti dikeke. Nggih napa nembahan? Oh, mesti tak keke. Tak keke. 3 triliun yen perlu atusan triliun tak peneke. Bondo Ngastina ora bakal entek nek nggo bayar triliunan. Ngastina kuwi sugihe ora mekakat seprapat jagat kesugihan Ngastina tak kandhani. Kandha Bagong, mengko tak bayar nganggo tapak astaning Patih Sengkuni kowe iso njukuk dhuwit nen di papan nganggo panguwasaning Patih Sengkuni. Ento ya, Gong. Anakmu tak pek. Wis to aja kuwatir. Kowe njaluk putu pira? Mesti tak leksanani apa yen perlu kacek sesasi meteng, kacek sesasi meteng. Tak lakoni waton anakmu tok wenehke. Ning nek ora menehke anakmu aja takon dosa. Sepira kekuataning Panakawan papan kene tak gawe sungsang bawana balik kowe Panakawan Bagong. Reng, aja to reng iki arep tak keke meneng ah. Kowe iso dipernahke ora kowe? Ya bener kowe entuk bondo donya, ya bener kowe entuk brana picis, kowe entuk derajat pangkat. Ning anakmu sengsara. Kowe arep motekke anak, kowe arep motekke dapurmu dhewe. Ya wis. Aku ya mung ngomongi kok. Ora tak omongi. Wis, Gong. Nengo nek gareng wis ngono kuwi ora kena di kowe mundura ben dirampungi gareng. Mangsane ora. Ning aku pasrah lho nek kowe ngisro kowe gawe geger rampung ana dhewe lho, Reng. Iki masalahe ora mung sepele. Ora mung baen-baen. Begawan Durna Patih Sengkuni iki mesti nggawa Kurawa. Nuwun sewu. Kula inggih menika dados badal wakilipun tuan rumah. Inggih menika pun Bagong. Ngendika sampeyan sajahe kaya ngidak cengel. Ngendika sampeyan sajahe kaya ngias karo panakawan-panakawan. Sampeyan pamer kesugihan nek Bagong menehke anake arep tok naik kereta kencana, kereta kencana nglites cengelmu ki piye? Anak-anak Semar diajari ora mata duwiten. Anak-anak Semar ora diajari mata derajat pangkat. Niki perkara kamuktene anake Bagong. Bagong menehke mangsa borong ning makne gedhe ora menehke. Wo la pripun yang niki sing muring-muring malah terwelune. Nek Bagonge ora apa-apa ning lah kok jebul makne gedhe malah nesu-nesu kaya ngene. Idune muncrat-muncrat. Mbok ya wis to rek Petruk ora sambung rembug. Timor, Diem kok dimor. Diem. Iki perkaraku. Pokokipun anake Bagong ora ana sing iso mengku, ora entuk dijoli derajat pangkat. Lho, yen ngono kowe wani karo para Sata Kurawa. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Gareng ora sandadak malang kerik. Aja ngungake dada. Apa kira-kira kowe kuat nadai sanggya para Sata Kurawa? Ora minggat karo para Gareng. Wah, iki merkane empat. Wis, anggere ngono kuwi cekle wis ora iso dikandhani. Aku tok jotosi piye? Ben. Sengit. Rampunge lho. Males aku wis. Kowe senengane mbubrake acara ora. Aku iki sing tak gadang, kowe iki duwe besan sing sugih. Iso tak leboni sertifikat. Lah kok dadi malah tok tonyo. Wuh, bubar, bubar kabeh. Angen-angenku. Wis, ta urung meh entuk kere meneh iki. Ngrekoso iki. Rampung ireng. Rawe-rawe rantas malang-malang putungane truk. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu ukir moyak mayik saking Dyas Baliwur. Wah, mandeng tampu kedhep mandeng yen mripate pener. Mripat ora pener kok mandeng cerewet. Sing penting aku wani mandeng karo kowe. Leng Kurawa pirang-pirang Petruk. Nek ora wani rasah nyedak-nyedak kakang nih. Wis kaya ngene iki, wah, delok tandange kakangmu. Awakmu iki lho, awakmu kuwi. Awakmu ki mung balung tok arep mungsuh para Sata Kurawa. Balung nek digodhog. Mangsane wadake ora. Wah, aku weruh sumbare gareng kupingku keri. Candhak gebuke ngebuk mrotol awakmu. Dursasana sakokean omong. Kaya apa aku sing tak sabetke ngebuk ora minggat pecah siramu. Ayo mangsa menango mungsuh aku kowe. Top tenan. Aku weruh kakangku gelut lagi bengi iki jan luar biasa. Fuh. Piye? Aduh. Wah. Selesai. Ngombe, Tru? Hah? Ngombe. Ha urung rampung prae wis ngombe. Wah, edan ning piye? Sip ta? Sip. Kartomarmo kok kalah karo kowe. Biya warakno, gawe ya stop mat. Apa? Kuwi lho sing ditemplek nang tembok-tembok kuwi lho. Pamflet, pamflet. Tulisi Kartomarmo kalah Runala Gareng. Asatama anake Begawan Durna mundur karo Nala Gareng. Ha. Sapa sing urung maju? Kowe musuh Dursasana mau? Minta ambungi. Angger tangi tak ambung, angger tangi tak ambung, suwe-suwe dheke gila. Jijiki truk kowe. Wong lanang kok ngambung wong lanang. Aku biasa ngono. Wah, cah kentir ora. Gilani ora. Wes piye? Kowe iki ya rumangsaku gawe masalah kok. Ya men, men Bagong ki wong iki uteke bosok kae. Dilamar anake damar anak ratu ya bener sugih derajat pangkat ana. Ha ning Lesmana ki petoke. Lesmana ki kentir e. Sawangan, mau rene mau kira delok le nyandang piye kae? Coba. Ya bener nganggo kupluk manten. Ha kok jaketan parkir ki maksude piye kae? Anak ratu kok nganggo jaket mburine tulisane parkir ngono kae piye? Apa ora isin kowe ndek sedulur kaya ngono kae? Ya isin. Oh, lole, lole. Nala Gareng bubarke para sata kura kura kuat nampani Kyai Cundha maneh jeblok wetengmu wae. Ayu rek. Ngopo ego kok tengok-tengok? Impianku lenyap. Apa sing tak gadang-gadang pirang-pirang dina sawulahe aku ndek anak ayu ki musna merga saka kale Gareng. Ora masalah anakku dipek Lesmana, ameng anak angkat kok. Ora apa-apa, sing penting aku ora wis dianggep besane Ratu Ngastina. Lho apa ora gleleng? Ya gleleng ning anakmu mesakake. Anakmu wedok mesakake. Ora anak wedok lahir ora metu wetenge mbokne kok. Mbok ya semen. Aku nek sugih, kowe iki mesti bakal tak kepreti. Kowe tak ngeki, Gareng tak keki. Ora-orane aku micak. Ora-orane aku mbisu. Aku duwe iki ya Nggon kowe ya melu duwe, gare ya melu duwe, misale upamane kowe ora kuat bayar kontrakan. Heeh. Terus ning nggon aku, Gong, aku nyilih duite nggo bayar kontrakan, tak kei setahun sisan. Nek aku sugih. Tekan semono ora nalarmu. Ha iya ning gareng sing marai iki. Karena gak capek tok e. Mangkel aku. Ha terus piye? Wis kebacut kaya ngene. Terus peperangan Durna nesu ngene lho. Kowe tak kandhani ya. Heeh. Anakmu tok keke ning kowe duwe panjaluk. Ayo kowe mau njaluk dit? Ora. Tegese panjaluk kuwi kowe njaluka bebana, reruba, pepanggil. Nomere duwe wae kon manggil iki. Ora kuwi lho Gong, pepanggil ki nek carane basa Jawa ki pepanggil reruba kuwi anu panjaluk temanten putri. Pone ana to wong anake arep dipek kae terus anakku entuk dipek ning kudu ditukoni suweng sing gedene sak genthong nek cara desa ngono kae. Ning kowe njaluka sing luwih angel, luwih sing luwih kira-kira Durna ki le golek ya ngrekoso tenan. Nek entuk tenan, le ngekekke anakmu ki ikhlas ra apa-apa. Tegese le arep ngepek anakmu ki tanggung jawab tenan. Ngono ya? Heeh. Terus njaluk apa, Tru? Ya manut. Njaluk malaikat. Ora mungkin. Njaluk kok aneh-aneh to kowe. Njaluk apa sing ning jagat ki golek-golekane angel. Oh ngono. Heeh. Oke, engko nek Durna tekan kene aku tak jalukane. Ya. Njaluk apa sakarepmu? Heeh, wis pokoke udu dhuwit, udu derajat pangkat ning barang sing angel golek-golekane men do berusaha. Nek ana usaha kuwi ateges lek arep ngepek anakku wedok kuwi lahir batin. Tul, ngono kuwi sing tak karepake. Oke. Kok wani sumbar-sumbar ning ngarepe para sata Kurawa. Apa dianggep Kurawa ki wong loro saudon telu saurupan? Apa kira-kira Nala Gareng kakangmu iso nandhingi kekuwatane Begawan Durna ing Sukalima? Ayo ndi? Nala Gareng kon ketok. Ora kon tak untapke nyawane aja duntang kumbayana keparat. Sabar, sabar. Begawan Durna kula sabar. Wong sabar ki ana watese. Wong sabar ki ana watese. Yen Gareng wis ngrusak barisan sata Kurawa, wong Kurawa dierang-erang karo wong-wong ana ing kiwa tengene kene. Aku ora nrimake. Anak kula entuk dipek sapa-sapa. Ning anak kula wau duwe penjaluk. Penjaluke apa? Angel, sing angel. Aja ngawur, aja ngawur. Pikir tenan sing angel. Anak kula nyuwun temanten lanang iso numbaske pit poligon. Kuwi gampang. Hah? Kuwi gampang. Kuwi larang. Larang tumrape awake dhewe. Nek tumrap ana murah. Ha ya. Heeh. Udu. Lho. Molah-malih kowe momen molah-malih ya men ora dolah-walah ya rugi. Sampeyan kudu iso ngaturake sing angel lho kok sing angel. Gah nek waton ngomong gah aku. Apa ndek ide apa? Ora ndek ide. Sing di anak kowe kok kowe kudu ndek ide. Siji. Wah, mrena pira? Kok sik. Temanten lanang kudu iso ngaturake siji senjata cakra. Gus, ngono kuwi. Senjata cakra. Ingat, senjata cakra. Loro M16. Nggo ngebrem ndasmu ki lho piye? Ya ora ngono, Tru. Kowe nesu njukan. Ora ngerti iki dikandhane adine. Emah aku nek nganggo keplak-keplakan. Pentas kok gagal otak. Nomor 2 Nenggala. Hah? Nenggala. Tondo apa? Nenggala. Nomor 2 senjata Nenggala. Dur, turu engko. Ora. Aku ngrungokke. Lah kok merem-merem. Kene ngomong tenanan mah merem-merem ora. Angka 3 sing terakhir. Apa to? Tak pikir sih. Hah. Pustaka Jamus kelima soto. Oke. Angka 3 ya ki kudu iso ngaturake perpustakaan. Ngeplak meneh. Goblokmu iki lho. Pustaka Jamus kelima sada. Kudu perpustakaan. Bukune nggo nguruki ndasmu kuwi. Anesu ta gak aku? Ya ora, aku iki mangkel. Mau pustaka Jamus lima. Kuwi pusakane sapa? Wis ora usah omongke. Iki ya goblok banget. Pusaka kuwi ora tau ngerti ora. Pustaka Jamus kelima sada. Nek Ndara Lesmana, nek Ndara Lesmana iso ngaturke, iso ngaturke. Pusaka telu, pusaka telu, siji, siji. Ndata, ndata cakra. Loro, loro, kiai neng kiai. Pleret Nenggala, Nenggala. Angka telu, angka telu, pustaka Jamus telu, pustaka Jamus telu. Kuwi anakku boyongan, kuwi anakku boyongan Begawan Durna. Oh, ora oleh. Wis kerene teko meneh to. Ya kurang ajar ya. Bapane omenekke kerene. Sajake kae sing jeneng Bambang Gunel. Ngandel ora? Aku wis mbaten kok. Mer, kowe iki entuk banci ngendi ya? Banci dengkulmu mloncot. Iki adimu Gunel. Nang wonten dawuh Kakang Mas. Kok le omong kok nanggrok untu ketok iki. Anakku iso doak-doak malam pertama. Dikremus-kremus. Dikremus lho Bambang Gunel. Tole aku tak nanjihke ya, Le. Aku kuwi bapakmu. Adimu wene ana kamukten, adimu wene ana kabagyan. Nek kowe ora maleske kabecikane bapak arep sesuk kapan meneh. Ngene, Man. Iki mau aku kerawan Ndara Lesmana Mandra Kumara karo Durna karo Sengkuni. Terus arep nglamar anakku. Kuwi wis tak tolak, Man. Kuwi wis omong anakku arep dituku 3 triliun. Kuwi tak tolak. Aku arep dikai kereta kencana. Nggo ngopo kereta kencana? Ora iso nggo nyambut gawe. Tak tolak. Aku kok dadi kowe nyusul mrene. Kok kowe iki ora ndek isin to, Mar? Wis ditolak kok isin tekan ngene iki. Karepmu piye? Meksa aku njaluk kewelasan. Hah, Gong. Kuwi bapak lho. Aja sia-sia kaya ngono, aku nyuwara kaya ngono kuwi atiku lara. Presake. Lara kok dingu lara. Presake suntik mari. Ngono kok bingung. Wong kene ora atos didak-idak terus e. Wong ngalah ya didak-idak, wong sabar ya didak-idak. Wong urip ning alam donya iki kudu atos gleleng. Mbuh duwe mbuh ora, sing penting gleleng. Arep ketok kandel dompete disikonan. Mangsane ora. Sapa wae entuk ngrabi anakku, Man? Entuk, terserah. Nek perlu tak nehi bonus bojoku. Iso Mituruti karepe anakku. Anakmu duwe karep apa? Duwe penjaluk apa? Siji. Mantan lanangku desa ngaturke ya kuwi. Apa bae to, Oh iya. Wong cah lalen siji Senjata Cakra, loro Kyai Nenggala, telu Tumbak Krawelan. Telu wae loro? Telu. Ah kok wiyagane ngene loro? Ora usah percaya wiyaga iki, ora usah percaya wis ngono wae. Kuwi do ngisruh, nek aku sukses lumayan ki dheke do ora seneng. Telu ya telu ya. Heeh. Siji Senjata Cakra, loro Nenggala, telu Pustaka Perpustakaan. Jamus lima sada. Jamus kelima sada. Hah? Ora cungar-cungir. Ora dolanan idu. Meminta idoke aku ta arepan. Aku ngerti kok. Ayo gawe iso ora? Nek nggone iso ngaturke kuwi peng, peng anakku peng. Sak bojoku dipek, ora masalah, ora masalah. Tak ulungke tanganku loro, Mir. Yo ngasih ya, Truk. Yo. Nang kene wae, Dik. Ngopo ya? Ora perlu anakku engko bungae kowe. Kene wae jagongan kene, jagongan jero rak ya penak to. Wis ora. Wedangan yo nang kene, ora mingset saka kono. Aku kepoyo iki tak nurut ning kamar mandi. Jaba. Jaba ngisor wit gori kae wae wis ngono. Rasa nang kamar mandi arep nglirik anakku. Oh, kaya ngerti tabiatmu. Tabiat. Kaya ora ngerti wewatakanmu. Wis ora ketemu anakku. Ya sedilo wae. Wis ora iso. Aku mung arep kepengin ngeliling karo ponakan. Guys, kalilinge dhewe. Kalilinge dhewe. Wis ora percaya karo kanca-kanca, wis ora percaya. Do memek karepan. Ya ming no, asa no apa? Tidak bisa. No, njer nomormu pira, Nak? Wis kecekel nomore ngrekoso wis. Aku ora tau duwe kuota kok. Kuota gedhe apa? Omonganmu lho. Entuk mlebu ning 5.3. Heeh. Matane tinggal ngarep. Mosok mung arep mlebu mangi dadak PC. Kuwi aneh-aneh ora. Ya wis ora apa-apa. Ora macem-macem lho. Ora ora. Koko Prabu sumengko rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten Praja Ngamarta. Keparenga ing Rayi Nedya nyadhong dawuh timbalan paduka Kanjeng Koko Prabu. Yai, kula wonten timbalan. Sumengko anggen kula sowan wonten negari Ngamarta njumbuhaken kalawan ombyak ing swasana. Ujaring para kawula bilih kelenggan sakmangke Kyai Semar Badranaya kagungan putra angkat. Mongko anyarengi inggih menika Panakawan Bagong ugi nampi nugrahaning Hyang Maha Nasa, nampi titipaning Hyang Maha Manun wujudipun putra ingkang pawestri. Dados hojat ingkang samya ngawuningani dhateng kawontenan menika. Menapa para Pandhawa dereng mangertos dhateng lelampahan ingkang linampan dening Sang Hyang para Panakawan? Menawi mboten saking paduka Kanjeng Koko Prabu, kula sakadang mboten mangertos. Ya mung emane Semar karo Bagong ora matur karo para Pandhawa yen to lagi entuk kanugrahan wujude Atmaja. Ya kuwi anak angkate Semar karo anak angkate Bagong. Wah, Kresna kakangku. Yen to pancen kaya mengkono, iku pertikele Werkudara dina iki aja nganti kesuwen. Nanjihake marang Semar apa dene Bagong. Sabab yen ora ditanjihake, ya to yen pancen pawarta mau ana kasunyatane yen mung kandhek tekan pakabaran, mongko mung kandhek tekan pawarta. Apa ora jeneng Kresna kakangku? Padha karo ya kuwi biyawarakake marang pawarta ingkang durung ana kabur kawusanane sarta durung ana kasunyatane Kresna kakangku. Kresna sinayeng mangglung mintonaken mintonaken Dewi Kramanira ing praptaning kula Semar Badranaya dumrejog tanpa larapan karya cingak kang samya mulat. Kakang Semar ingkang rawuh ning pendhapa negara Ngamarta. Nggih bekti kula kunjuk nggih Den. Iya ya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Kresna bekti kula kunjuk. Iya ya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Werkudara ya Semar ndak tampa. Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya ya Kakang Semar ndak tampa. Kakang Semar kepasang yogya katuju ing ngene. Dene sira Kakang Badranaya rawuh ana ing pendhapa negara Ngamarta. Sayekti panjenenganing sun ming butuh ngerti sarta matura ingkang prasaja. Apa pancen kepara nyata yen to sira Kakang Badranaya kagungan putra angkat? Lah sing ngabarke sinten? Umbyaking para kawula Kakang Nayantaka. Nggih. Pancen bener. Malah dina niki anak kula angkat Bambang Gonel pun kula beta mriki. Lho, apa iki atmajamu? Ngaturna bekti to, Le. Bareng ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ngersanipun Sinuwun Darma Kusuma. Iya ya Gonel ndak tampa. Pangestu tampanana. Iki anakmu Semar. Nggih. Weh lah dalah lah kok beda karo Nala Gareng Petruk Bagong. Niki mujudaken kanugrahan tumraping kula. Sinuwun Derawati. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya tak tampa. Iki suarane apa pancen ngene iki Semar? Nggih saking mriku pun ngonten niku. Ajeng kula ganti pita suarane pun mboten iso. Ndara Werkudara bekti kula kunjuk. Iya. Werkudara aja guyu. Mengko ndak dikira ngece. Ya, Gonel tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Wigati napa Kyai Semar prapta ning negara Ngamarta? Sinuwun. Anak kula niku pengin rabi. Mongko sing dijaluk mboten sar kejawi amung anakipun Bagong. Lho, ujare jare anak Bagong ya duwe anak wadon. Nggih. Ning Bagong bareng duwe anak wedok, wah kongase mboten kanten-kantenan. Umuke ngungkuli wong duwe bondo akeh, duwe derajat akeh. Anggenipun nias kalih kula, kula niku kaya wong liya. Ditolak dening Bagong mentah-mentah. Ah, ati kula ya lara ning gandeng anak nggih pripun malih. Lah terus Bagong duwe penjaluk. Waton manten lanang iso ngaturake siji senjata cakra, loro pustaka jamus kelima sada, katelune Kyai Nenggala. Niku bakal ditampa nggone bakal mengku garwa anake Bagong. Sak derajat kula kok dijaluki pusaka, kagungane bendara-bendara kula cobi to mangsawang kula kudu pripun niki, Ndara? Paisane Bathara Wayabtara jagat Semar. Senjata cakra kuwi kagunganku nggih. Mongko sing mbutuhke kowe ora sah wedi kangelan ndak ikhlasake. Lila lahir batin yen senjata cakra bakal mbok suwun ngampil kinarya srana dhawuhing anakmu si Bambang Gonel. Ah, alhamdulillah. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Pustaka Jamus Klima Sada uga bakal ndak aturake marang Kyai Semar. Supaya mbok asta mengko kinarya srana dhawuhing pinanganten Kyai Semar. Wah. Ah, Gonel, wong ki nek kebak prihatin akeh le tapa. Ah, coba. Bendara-bendaramu do mengestoni kowe senjata cakra pustaka jamus kelima sada. Wis eneng tangane awake dhewe. Lah terus Kyai Nenggala Jaluke. Weh, Gonel. Gonel. Raden Werkudara nyampar kula. Kowe ora apa-apa ta, Le? Kowe ora apa-apa. Mboten napa-napa. Syukur-syukur arep rabi kok malah disampar ndaramu Werkudara. Ning ora apa-apa, ndaramu Werkudara nyampar kowe golekke srana, kowe supaya iso dhaup karo anake Bagong. Mekaten Rama. Iya. Aja kuwatir nek ndaramu wis tumandang mesti bakal lakon. Inggih. Lah kula kedah pripun iki? Lho. Ora usah melu-melu ngono kuwi. Dinteni negara Ngamarta wae Kyai Semar, mengko piye Werkudara? Ah, nggih, nggih. Ngestakaken dawuh, Ndara. Adikku diadikku, adikku wong jronet Werkudara padha kanthi harja sapraptamu. Yo Baladewa kakangku slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katura. Yo tak tampa gawe gedene atine pun kakang. Wigatine apa? Janur gunung kadingaren Siadi rawuh ana ing negara Mandura. Baladewa piye? Mboro aku tak takon karo kowe gage wangsul ana pitakonku nganti pertitis. Yo, Siadi arep matur apa? Baladewa kakangku nganggep Semar saanake kuwi wujude apa? Pana kawaning para Pandhawa. Tur dasare Baladewa ora ketang sithik tau tate nampa pangudange Kyai Semar. Mula Semar tak anggep pana kawanku dhewe. Wajib tak tresnani. Yen pancen kowe tresna karo Semar, dina iki tulungono Kyai Semar. Lho, tulungi piye? Semar bakal ngrabekake anake. Oh sik to. Anak Semar Nala Gareng Petruk Baku arep dirabekke iki. Semar arep ngrabekke anake angkat. Lho lho. Semar duwe anak angkat? Yo. Sapa? Jenenge Bambang Gonel. Panakawan entuk kanugrahaning dewa. Bagong ya duwe anak angkat wadon. Mongko anake Semar Bambang Gonel mau seneng karo anake Bagong. Wekasan dadi dredah antaraning wong tuwa karo anak. Bagong dadi wong kongas, Bagong dadi wong umuk, dadi wong sombong. Anake entuk diwengku sapa wae, waton bisa ngaturake pepanggil reruba telu cacahe. Pepanggil reruba telu cacahe. Siji senjata cakra. Kagungane Kresna kakangku wis diparingke ngambil dening marang Semar. Loro pustaka Jamus Klimasada kowe wis diparingke ngambil marang Semar saka mbarep kakangku. Katelune apa? Kyai Nenggala. Lho. Nenggala. Nenggala. Walna saka epek-epekmu. Disuwun ngambil dening Semar bakal dadi srana dhaupe anake lanang entuk apa ora? Walah ta. Werkudara. Kyai Nenggala kuwi pamunahing satru sekti iki pusaka kadewatan, ora pusaka gaen-baen. Kyai Nenggala kuwi ampuh digdaya kagila-gila. Lah kok mung arep disilih dinggo srana manten, dinggo srana dhaupe anake Semar. Apa ora jenenge Asmaranata Mandura? Apa ora jenenge lan ning dadane Nata Mandura Prabu Baladewa? Taunono Windonono nek bab perkara brana picis bondo donya aku ora awal karo Semar. Ning nek Nenggala kuwi padha karo aku natake derajat pangkate Baladewa. Yo. Sakarepmu nggonmu paring pangandikan. Aku wis aguh dadi pengawaking Semar Badranaya. Monggo Werkudara wis aguh, sing jeneng Werkudara kuwi yen iya ya iya, yen ora ya ora. Monggo iki wis tak saguhi. Yen aku bali ora entuk gawe, ora mboyong Kyai Nenggala. Wirang bebarang, mula nadyan kudu mungsuh Baladewa. Taker marus milang tatu hak lakoni. Yen perlu piye carane jembar wani, rupak ya wani, padhangane wani, petengane apa meneh. Wis gawanen. Iki gawanen. Ning aku weling karo kowe Werkudara. Yo. Yen wis rampung paripurna, balekno Baladewa. Apa ora luwih prayoga kowe melu ngombyong manten Kyai Semar Badranaya? Lho, apa dikeparengake? Aku sing minangka wakile Kyai Semar. Ya, yen ngono bareng karo lakuku Nenggala tak gawane Werkudara. Bekti kula ya tak tampa Kresna. Sinuwun bekti kula ya Semar tak tampa. Matur suwun, matur suwun. Sampeyan ikhlas maringaken ngampil Kyai Nenggala. Ya merga saka ucape Werkudara sing sajake ndrawasi katentreman negara ing Mandura. Yen nganti ora tak suwun utawa tak paringke ngampil tan wurunga Werkudara ngamuk ana ing negara Mandura. Mongko wis cetha ucape rupak wani jembar wani. Petengane wani, padhangane apa meneh. Wong sing wis wani ngucap kaya ngono kuwi jenenge wis nekat. Nek nekat iki mengko tak tandingi tan wurunga aku marah kewirangan. Mula tinimbangane geger ning Mandura, Nenggala tak paringke ngampil. Ah, matur nuwun. Nggonel wonten dawuh. Pusaka telu wis kecakup kabeh wis iso diboyong. Kanjeng Rama, monggo kula dhewekaken sowan Kang Mas Bagong supados enggal kelampan dhaup Kanjeng Rama. Ya ya sinuwun pripun? Lho, yen pancen anak wis njaluk kaya ngono, ana tetembungan anak polah bapa keprada. Ayo tak ombyong Kyai Semar. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Jagat Dewa Bathara. Ora lega rasane ati. Niate atiku wis gambuh, wis gambuh. Iya ta, Dik. Dasar kepara nyata, Kang Mas. Ya pancen ngono, sing jeneng ratu ki nek ora nyandring putri, ini ibarate dikira ratu sing ngrawani rabi. Betul. Ya pancen kaya ngono. Mula nadyan janjane aku ki gak seneng karo wong wedok. Ning paripangsa gandeng wis dadi ratu ana ing tanah sebrang. Nek ora mengko wong wedok iki rasane kaya disebut wong sing ora wani rabi. Lah ya ngono ta, Dik. Kaleresan ya, Mas. Mula gandeng dina iki awake dhewe wis prei nggone nyambut gawe sawetara. Aku kuwi entuk kabar saka daerah Nglendah Kulon Progo. Kabar apa, Mas? Ana putri sing dadi awote atine wong pirang-pirang. Ora janjane kowe nek di bojo arep tok kapake to. Ya paling ming tak olah-alik. Wong aku ya ora ndek hasrat ana wong wedok ning dinggo status. Status iya dasar para nyata. Tak nggo status supaya wong ki percaya aku ki priya sejati. Jarene anake Bagong, ponakan Bagong kuwi cantik. Cantik jelita nganti akeh para raja-raja nerpati sing padha kepengin gandrung karo anu sapa kuwi anake Bagong. Lah terus niate Kakang ya kowe ngetutke aku, melu aku sementara iki rasah tetek sik. Wong dasare dina-dina iki ya sepi. Tak kandhani to aku wingi iki dibayar dit palsu. Tak takoni, lha iki kok dite palsu, kono muni aku wedok palsu kok. Bajigur. Nek ora diweneni anake Bagong ora wera-wera rantas. Malang-malang tak putung. Tak biyoyi alat kontrasepsi. Selesai piye? Ah wis kacau iki. Tetep kere. Aku tetep kere. Ah wis semari wong licik. Licik piye? Nggawa bola e, bolane mangka macan kabeh. Sinuwun Ndarawati. Bekti kula sinuwun. Iya iya, Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Nggih. Jare duwe anak. Nggih, ayo. Ngersake napa? Us. Aku ki minakoke ora duwe niat apa-apa. Weh lah, mbok menawa. Sapa ngerti kok ya. Tiga niku ganjil. Lho, kok telu ganjil? Lho garwane kan tiga. Lho lah iya, lah nggih. Niku ganjil digenepi. Ndara Rukmini, Rukmini. Tak kampleng lho, Tru. Rukmini. Ayo Rukmini. Setyabuma ale jembatan Ancol. Aja tok tanduki, ndak Bagong iki ditanduki senengane terus sak penake dhewe. Weh lah, sinuwun Baladewa. Iya. Wilujeng? Iya. Kowe ndi anak kowe? Nggih. Wedok. Wedok. Ha pripun? Ora. Ora gelem ya, piyai-piyai ora gelem ya. Ndara Werkudara, kula ndek anak wedok. Pekeng. Kae meneh Ndara Werkudara ki wong iki ora tau piye-piye. Ndara Werkudara ki wong Ndara Bratasena ki wonge tewajuh. Ora tau menggok ngiwa menggok nengen. Lurus. Apa sing ditindakake ki ora tau mengeng saka angger-anggering kautaman. Nggih, Den nggih. Iya. Nawani kok Ndara Bratasena. Ndara Bratasena iki ora usah ditawani kowe golek kok nggih, Den. Ndasmu. Nesu. Piye? Janjimu piye? Janji janjine piye? Dina mak dina mak dina. Ora alasan lho. Senjata cakra pustaka Jamus Kelima Sada Kiai Nenggala wis tak gawa. Ora mung ngomong, Mir. Buktine nek mung ngomong paitan cangkeme wong pirang-pirang iso. Mut biar saja. Oh, sambato. Arep piye kowe? Tetep kere terus aku. Ora urung tak keke Semar wis. Wis ndek mantu nggonel aku. Iki anake diceluk ana. Sapa ta anakku mau sore mau jenenge terus? Ora kaya kowe. Hah? Oh iya Kasilah e. Sil malah nyanyi. Kok senengane nyumbang lagu. Wis glenggeng anggere muni gubuk asmara wis. Ayo kana. Wonten menapa Rama? Bar dipek mantu ro Semar. Lah kok wah. Anake Bagong kok ayune kaya ngono. Bapane kaya tolo. Iki sing dijaluk bapakmu. Jarene penjalukmu, bapak senengane bola-bali ngapusi. Wong aku ora njaluk apa-apa. Lah gene sing anakmu ora njaluk apa-apa. Iki sing njaluk sapa? Aku. Sing arep rabi iki kowe apa anakmu? Anakku. Ha kok kowe sing njaluk? Aku mah dipek anakmu. Mengar dadi kere terus. Ha terus pusaka telu iki nggo ngapa? Nggo matane Petruk Gareng. Ora luput ora karo nggo mateni Gareng Petruk, Semar Dengkul Pumlata arep urip dhewe apa piye kowe? Wong kok senengane nggonel kula wonten dawuh. Ling lebet lebokke cangkeme telat. Kula wonten dawuh. Iki lho. Kasilah anake Bagong. Wis nang kene wis cocok ora? Inggih menika ingkang kula kesaken. Sik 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 aja kesusu. Kuwi pusaka dibalekke sik. Iki aduh. Semar ngawur ndodo cakra digulingke. Niki rek sinten? Nggon aku. Niki nggon aku. Iki sing ngagowan tak gawane. Ora nggo sembrono lho. Ora. Niki pusaka ampuh. Iya, ngerti. Mrene. Kula semelang sampean nganggo sembrono. Kowe pusaka ora keke riku ilang dayane. Nah, keke gelung keling. Ngoten. Gelung keling ngawur anu Minangkara. Alas Minangkara. Minangkara. Alas Tarwiyah. Kene. Ini rabeke ngene. Iki nek dimatke pancen elek, ning nek likmatke suwe, saya remuk. Kasila. Kula wonten dawuh. Mbok menawa wis pinesti jagat saiki kowe karo aku tetep manunggal. Tetunggalan. Tekan kaken-kaken ninen-ninen lan bisa netepi tembung sakinah mawaddah warahmah. Ayo lumayan lugong duwe mantu kaya ngono. Nek turu arep tak ndlepke kok. Ayo lara kowe iki. Untung kok dindlepke. Mangkel aku. Tukul kok mujur. Ya wis ben ora. Syukur wis kabeh wis paripurna, seneng aku rasane. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu. Ora nyono babar pisan wong wedok sing wis tak gadang-gadang bakal dadi garwaku. Lah kok dadi wis diwengku dening wujuding satriya mongko andher para tamu. Asem sing iki bagus banget ya, Pak. Apa aku nyolong iki wae. Ah, tapi enggak boleh. Aku tetap harus jadi laki-laki sejati. Aja takon dosa tak colong dening aku. Maling kok kleru. Anjuk kok mas-masan kok sing dusung lemari. Icak malinge gandel. Ha iya. Cenanangan ora. Lah piye maling wedok anu apa temanten wadon kok ilang? Lah iya ana maling kok nyolong temanten wadon. Lah kok si lanang begegeg kuwi tanggung jawabe endi? Aku balekno maling aguna. Aku aja mbok colok. Kowe aja nangis. Aku nek weruh cewek nangis, hatiku kan juga lembut. Hatiku juga seperti wanita. Tapi apa daya, aku kudu dadi ratu lan kudu netepi minangka dadi jiwaning priya. Kowe iki lanang apa wedok? Manut jam. Nek srengenge mlethek ya brengosen. Nek srengenge angslup ya lipenan. Aku gila nek tok boyong. Ora apa-apa, ora apa-apa. Kowe ora tak kapak-kapak. Kowe paling minta glundungke mrono, tak glundungke mrene. Ora tak kapak-kapake aja sumelang. Iblis lanat karo kucing. Iki sing tak pondhong. Ya ampun aku nek aku iki gumun karo aku nek ketemu wong lanang kok atiku bergetar. Bulu kudukku merinding. Raden sapa? Bambang Gunyel. Ya ampun, mulutnya seksi deh. Kowe sapa? Prabu Rini Widyastuti. Wonge lanang kok jenenge wedok. Sageleme wis arep bubar dadak cerempet. Boleh jeneng sananane ora meneke bojomu nglakon aja nglakon dosa tak krembat sirahmu. Janggane dengke Sang Bambang Gonel datan saged nglawat sigra ngrekatak ngono curiga pejah kekalihipun Prabu Rini Widyastuti. Sesingloning Kyai Togok wondene Bambang Gondel dengke satreng Drepsila geni Bambang Wisanggeni. Kaya Togok. Nggih, Raden. Lah kok dadi kowe tekan kene aja takon do tak undangke Ponokawan kelangan apa-apa. Ah, ampun ampun lho tak wangsul mawon. Ya ampun. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kakangku mati ya ampun, muga-muga ditampa arwahe nang ngersane Gusti karya jagat. Diapura sedaya keleputane. Tak belani kakang kowe mateni kakangku. Bojomu sing wedok pateni. Pejah samyuh kekali. Kadanging Sang Prabu Widyastuti tang wujute nenggih ki Lurah Bilung Sarawita. Dewi Endang Kasilah nglingkap krudunge. Nenggih Sang Dewi Kencana resmi garwaning Sang Wisanggeni. Wis rasah salin. Kesuwen le golekke wayang uwak-uwek uwak-uwek. Baliya ning nggonmu. Nggih, kula tak wangsul. Ora jak elok ing atase bareng tak waspadake babaring carita. Yo. Pisanggene iki kok ya aeng-aeng wae to ya. Dadak wujud Bambang Gonel mongko bareng karo bojone Kencana Resmi. Anake Dewa Kartika. Iya. Wujud wong wadon dadi anake Bagong. Wah, ya wis ben. Kabeh duwe lakon dhewe-dhewe. Lah terus iki intine apa? Ora ana wahyu sing mudhun barang. Ya wis ben. Ora mudhun ya ora apa-apa. Ya muga-muga mudhuna wahyu kerukunan lan katentreman sumandinga marang dulur-dulure awake dhewe kabeh sing lagi ambal warsa 5 taun iki. Iya, Werkudara. Ayo saiki padha suka lho lah dalah. Kae manten saka Ngastina kae piye kae? Bapak Durna badhe menapa? Oh, mboten menapa-menapa kok, Ngen. Lesmana sampun kula dawuhi supados wangsul. Sampun kula lintoni bakul mie ayam nika wau. Nggih purun. Ah, Lesmana menika wong cluthak kaya. Purun mawon, purun mawon. Waton ingkang bleguk. Lesmana menika remen. Oh, ngaten nggih. Bapak Durna minangka dados wakiling para Sata Kurawa, kula minangka dados wakiling para Pandhawa. Dipun menapak-menapakaken menika wancinipun sami rukun, sami tetunggalan, sami manunggal. Cipta rasa karsa lan karsanipun lahir batos sampun ngantos wonten raos regejegan. Sampun wonten raos diya dina ing setunggal-setunggalipun. Monggo sami nguncupaken kunjuk ngersaning Gusti, muga-muga tansah lancar samukawisipun lan pinaringan ganjar wilujeng niring sambikala saras samudayanipun. Amin, Ger, amin.